Ini lagu iya jan bocah wedok kok oleh ayune tenan lho Pak aku ki nek ning kene iki nuti ya Allah kaget aku piye iki aku ki nek ning kene iki tidak ada harga dirinya lho Pak kok iso gak ada harga keperawananku diobo-obo ibu-ibu loh masa Bu Mbak E dipoto nanti dibawa ke Kediri ibu-ibu ini dari Kediri ya dari Kediri sing biasanya nyawer sapa wah lebih betul sawes ke duit kene masuk kota oh foto 5.000 wah oke foto dulu foto saya pongko ya karena aku cepat kota amal gitu Pak peduli Sumatera peduli Sumatera lagi wong lanang-lanang endi to oh di sini semua iya ya Allah ganteng-ganteng sekali ada yang jomblo nggak sih oh masih jomblo semua ya Allah Jan ya Allah seneng aku Mas ngene iki iya seneng ben mengoe ya lah sumune ram dibuka terus sik Mas melorot Mas pentilku Mas iki manggolo iki lho sing ngomong piye wong mandak ora empuk sik iki berhubung karena cuacanya ya seperti ini nggih Pak jadi langsung dijogetno piye iki bergake saweran Nduk Bu Kaji Ibu masuk aja. Kota amal Ibu langsung minta doanya ya Ibu ya semoga saya cepet tobat so tenang toh suku diodos yo masalah orang karu-karuan masuk dibuka sing ngomong Nduk dibuka yang lebar Nduk nanti masih ada saweran kok Nduk jarine susune kok gede oke Kiki dalam Pak ini tadi ada permintaan oke nanti Dek Kiki disuruh joget yaitu Gerajakan Banyuwangi ngoten nanti juru sawer nanti masuk ke sini masuk semua mendekati Mbak Kiki joget semua oke ya jadi langsung ke Gerajakan Banyuwangi yo ibu-ibu dari Kediri maju semua joget dari maju ayo maju semua harus ikut joget harus ikut berjoget sik Mas sendalnya Cinderella Carey Mas Cinderella sandalnya Carey sandalnya Cinderella Carey ya Mas ayo dijoget ke Gerajakan Banyuwangi siap joget ya Mas oke yo Mas manggolo ayo ibu-ibu joget semua maju semuanya ke depan dari Kediri yo nah seperti biasa ibu dari Kediri moco Kediri biasa gak apa-apa wong lanang kok sok gak apa-apa nek wong leboni nek kok sok
Iya. Iya. Oh. Anu Mas. Ye. Manggolo mepet rono kabeh. Heeh. Kon ganonge ya Bu ya. Sembarang. Oh, ganong Oke. panaragan, Bu. Ganong. Heeh. Sing biasane wong kene sing biasane nyawer sapa iki wong tulung? Ya iki Bapak Ibu beto sangu napa mboten? gawa Bapak Ibu nggo sangu napa mboten, Pak? bawa. Bapak sinten menika, Pak? Wah, sing penting bawa. Sing penting bawa. Heeh. Pak Warto. Pak Wanto yo. Piye Pak Warto? Wes angkat tangane lho Pak Warto ki kok sok. Ini dimohon Ki Bos iki susuke dalem. dimohon keluarga foto Si. yaitu Ibu Wiwi sekalian Wiwi. dari Surabaya. Surabaya. Ibu Yuni sekalian dari Mojosari. Ibu Yuni. Ibu Umi sekalian dari Jombang. Ibu Umi. Ibu Lilik sekalian dari Tulung. Nggih. Kelajengkan Bapak Warto sekalian dari Tulung. Si. Kelajengkan Bapak Sumarsih, Ibu Sumarsih sekalian dari Tulung. Si. Monggo dimohon kepada keluarga yang dipanggil dimohon foto bersama dengan mempelai berdua. Yang sudah disebut namanya, monggo langsung maju ke depan bergiliran foto bersama kedua Bapak mempelai. Darminto saking Caruban. Nah, monggo. Lanjut foto. Lanjut. Bapak Darminto saking Caruban, ayo. Dumas masuk aja, Dumas berjilbab ora usah koprol. Masuk, Dumas masuk. Dumas sese, Mbak Dumas mau joget ya? Kalau enggak dipersilahkan kundur. Manggolo kupluke wis Kopiana ya di lepas di sini. Karo keris diculi. Karo keris. Nah, niku sing gadah damel Pak sinten, Pak? Ingkang kagungan damel inggih menika Bapak Sakidi. Bupus Sing sih kene. Oh, sing mriki. Pak Alhamdulillah. Sakidi, Niki sangu napa mboten, Pak? Wis sangu. Ngono ae Pak Kalau iki. Ki sing saka Kediri tidak nego nek roko-roko. Nekno saka kono Mas, moro rene. Moro Nah, rene. aku langsung munggah siji-siji koprol kok kono Mas, moro kono. Yuk, panaragan dados. Kok kono. Yuk, Moro rene, kok kono moro rene. Dicincingno ya Mas ya. Ki Dalem. Ki mang jene lagon sitok Ki sing Napa, dijaluk karo Mas? bapak. Oke. Ki mbak iki lagon pepeling Ki. Oh, habis niki nggih, Pak. Oke. Nah, sapa sik sendele diculi Mas? Ayo sandalnya Nah. lepas. Yo. Yo Ki cincing. Oke. Yo. Yo. Oh. Yo. Yo. Joget sing. Yo. Ngobrol terus munggah dhuwur. Bukan joget. Yo. Yo. Hey. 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 Yo. Yo. Kamera yo. Persiapan. Kameranya mana yo? Yo. Mundur Mas, mundur Mas, Iya. mundur nih. Yo. Nah, Lah. ayo Yo. ibu-ibu. Lanjutkan foto-foto. Yo. Monggo merapat Ayo, ibu-ibu. yang bawa anak kecil agak Nah, minggir. adik-adik agak mundur. Adik-adik agak mundur. Ayo. Sip, up Mas, up. Ngene, Pak tak jempute. Pak, monggo ting mriki Pak, kalih kula. Nah, monggo. Madap Mas, madap. Oh, insyaallah. Wih. Insyaallah. Insyaallah. Yo, nah, yo, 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 Kapenak. menak yo, yo. Hup. Hup Mas. Piye? Piye? Yo, mundur, sindene mundur. Sindene kodanan. Mundur. Wis Ayo, badar ora sida. Ki. Dalam. Mumpung enek pengendang. Oke. Kang Towo, ayo.
Panaragan nek to ayo. Yo. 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 Iya. Iya. Satu ya Mas, maju Mas, maju satu yo. Yo maju yo. Yo. Yo dak yo. Yo. Ya yo. Oke. Yo. Alhamdulillah. Iki masa aku ya koprol Mas. Jono. Tenan. Saestu. Kowe iki sawarane dijumbuhke. Sek ki. Iki sadurunge mangane penjalukan pepeleng. Ngoten. Pepeleng sek langkung iki koprol. Lah iki piye udan ngene iki ditabuh kena ora? Sing ana guri-guri. Yo. Nek. Guri-guri yo, guri. Monggo pepeleng. Pepeleng. Monggo Pak, mriki Pak. Ayo. Ayo. Ayo Bunda maju semua yo. La ilaha illallah. Ayo Ki. La ilaha illallah. Ayo Ki, batur Ki. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Wis manjine tansah dielingke. Wis manjine padha nindakake. Wis tumpangkan wayai sembahyang. Netepi masjid ngamuwe pangeran. Salat hati cakake agama. Limang waktu kudu tansah dijaga. Nganti istiqomah. Dan sing tumanina sampeyan Ya sawer. sampai sempurna. Yen berencana Subuh luhur lan asar salat sayakti ngekake indah muka Bu KTP-ne Bu. Maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunah. Aja sembrono iku perintah agama. Elingono neng donya mung Sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa hingga pada esok munggah suwarga. Nyapa to sok ngomong. Ki Iki Pak. Apa? Bos susu kabeh. posisi wah besane iki Kurang. panggah kurang. Iya, kon ndres sepineh ya, Bu. Niki Mbak apa jek lagu malih? Anu Blitar saya. Maju kabeh joget. Yo, Ayo. Blitar joget yo. Blitar kutha cilik sing kawentar. Ayo. Edi peni gunung kelur sing ayo
ana crita jare pake gajah mada ingkang bisa ngawijake Nusantara lan Bung Karno uga sing kondang kaloka ana tlatah Blitar biyen cilik kula ora lokal Blitar dadi kembang lambe ora lokal akeh sing padha nyatake yen to geni urupake semangate yen to banyu nuwo akeh patriote Iki dalem Mas. iki swasana hujan ya Nduk Alhamdulillah. ora prayoga biliat corong atur kalantur-lantur piye sajak kowe jek pengen joget apa ora Oh, ngono ya. Iki enek sing nyawerne apa ora? Nek gene aku mulai. Piye? Duwite wis entek, nggo sangu nek Kediri. Oh, Donga donga, wonten doa. doakan semoga selamat sampai tujuan Tujuan. Ibu-ibu. Yo Jan, semoga berkah barokah diucapkan buat kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sampai dikaruniai momongan. yang soleh dan solihah Soleh lan solehah. Amin. Menika kula Mbak Iki ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga